sisan irisno sing cilik-cilik, Bu. Sopo to, Pak? Ngarep tak sate kok. Lah wong iki arep tak gongso lho. Aku pengen sate kok, Bu. Wingi lak ya wis nyate karo Iis to, Pak. Aku kudu mani telu tok kok. Liyane disapu karo Iis kok. Telu ya wis cukup. Mau tambah pengen tok weh. Ijo, kowe timbang gabut tanya acara to. Melu aku piye tak jak kulaan pasar. Lho penakan sampeyan lho. Kok penakan piye to? Engko ki tak opahi, tak pikir penuh. Sak sarapan nih. Ora gur sak sarapane tok no lele. Sak makan siang me lho tak tanggung. Cik tak opahi. Tuh, ora penak. Oke. Deal. Weh, lonjo Is. Gini lho Mas, bar kula anting pasar. Dengaran kulaanmu akeh men. Nggih. Iki kulaan dagangan dinggo seminggu ke depan lho Mas, ben aman. Tapi mboten ngrawiri teng pasar. Betul Is. Nek wirawiri ndak badine entek ning dalan ya. Nggih lho. Ojo omong wae, Jung. Berat iki, Jung. Enak asistene bareng lho saiki. Nggih kok Mas. Pumpung prei niki lho. Lah timbange dolan rono-rono, mending lak ngewangi kula blonjo teng pasar. Wong nggih kula opahi. Ngandani bocah gen ngerti gaweane lak nggih ngeten niki to Mas. Iya. Ngono ya oleh, Jung. Berat iki. Kok maling kowe pito jo? Wes tekan lho, Mbak. Apa meh kon mlaku terus? Yo gaweanmu lho rampung nang dhisik. Yus, bukaan. Tak lebokke. Kok mlebu ki pito? Ki lho barang ngon pinggir dalan mah lho. Usung ana gorone sik. Sing usunge aku to. Ya iya no wong aku ing kontrak kowe tugasmu tak kon usung-usung lho. Kontrak tukang usung-usung. Kontrak ya omah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, cik rong angkatan. Delang ngendi ki, Mbak? Kayak kono wae. Kok tak gone rene dhewe. Tak harus stop aja. Kan kudune ngusunge di siji to, Mbak. Ya ngono kuwi telu sisan. Dadi ku rawi-rawiri. Oh, karepmu telu langsung diusung bareng ngono. Ya iya no. Nek karepmu ngono, rasa ngontrak aku, Mbak. Ngontrak truk. Wah, ning diwe to pasti kok tak golek yo ora enak. Tak jak sik. Ning ndi? Menjalankan kontrak. Ngopo to? Wis to, ayo melu sik. Oh, sumbok maksud kontrak usung-usung iki to, Jo? Sedot. Jenenge kontrak kerja. Ayo malah gondelok itok lho. Loh, aku mbok kon usuk sing iki to.
Kan yo pas to Dot. Karung ngangkat bagor. Kontrak kerja. Wis kucing duwe daging korban ora? Pun telas sih ta, Pak. Duh. Aku iki pengen banget nyate lho. Nggih tumbas sate kambing mawon no. Tuku gampang. Mung sing tak pengin iki lho, leh bakar sate kuwi, prosese kuwi lho. Ora gur perkara mangane tok. Nggih, mang tumbas daging mawon no, mengke disate dhewe. Pengen ku daging korban kok. Ano es ciki? Pinten? Loro. Nggih. Oh, Pak. Bos Iis. Bos, Mbok usung apa, Jo? wis no, tugas beres. Tinggal nagih perjanjian kontrak. Oh, ya. Ya. Wis meneh to, Mbak? Ya iya no, Jo. Wong kowe mau tak tukokke sarapan lho. Mosok gur ngusung kaya ngene tok tau pai 10.000 jek ra trimo lho. Mbak, usung-usung kene kono ya rekoso lho, Mbak. Kayak panas sisan. Nek mau 10.000 ngene iki urusane ora kontrak, tapi sambatan. Yo. Tak tambahi. Yo, mau. Nek ngene iki rodok ngajeni keringet. Rodok piye to, Jo? Keringet wis tak ajeni lho. Mosok 15.000 kok dibilang rodok iki lho. Mbak, ya mau ya janjeni makan siangku lho, Mbak. Ya kene ning jero jebuk dhewe. Sego enek, lawuh ya enek. Anu wae, Mbak, makan siangku ben dinggo jelodot wae. Oh ya. Kalau Dot, nang dikok dhewe ning pawon ka lho makme. Lawe apa to, Mbak? Lawe gereh. Wah, nek aku makan gereh gatel iki lho, Mbak. Lah kok tak dadarike ndok apa piye? Aduh, nek aku mangan ndok iki biduren, Mbak. Alergi soalnya. Wah, sangel. Aku tebus mentah wae, Mbak. Piro? 10.000 dienggo nyotone soto Mbak Jum. Lah, akeh. Mange wae ya. Mbah, harga kontrak iki ya 10.000. Nek 5.000 kuwi to jenenge ngekos. Kah ya wis kok, wong urusan karo pajak. Ya wis, oke. Nek ora gelem ngekake 10.000, barang iki tak balikke ning nggon semula. Siasnya. Lah iki harga kontrak resmi. Ha. Pak, kendang maem to, ora ngemil ciki wae. Kalau lawe wis mateng. Gua aku anggar lawo sate gelem maem. Oh, pengen sate. Ya, ya sek. Sip. Enak. Enak.
Yo, wes gak dimaem. Lawuh sate.